mongko ya. Ah, iki mongko Gusti kula jenengan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh suarane Kak Oi, suarane nek flu iki. Dan Kak Oi, pol Kak One. Nduk, apa Mak? Alhamdulillah ya Nduk awak iki iso tampil katimbalan karo Bobo Darmaji ana ing gebuk kene Nduk. Iya Mak, alhamdulillah ya Mak. Awake ping kaya ping bolak-balik lho Mak nang gebuk iki. Yo antusias sing para warga jan alhamdulillah jan seneng rupane karo kesenian wayang kulit khususnya versi Malangan iki lho Mak. Ya Nduk. Lah saiki sing perlu dijunjung iki yo seni budaya khususnya wayang kulit versi Malangan yo ngene iki. Wah, sing dihalang iki saka Landung Sari ki Teguh pribadi, Mak. Ya Nduk. Aku ngerti. Iki lek ki Teguh pribadi lek ndalang ki mesti ana lagune wajib, Nduk. Lagu wajib ya mesti, Mak. Iki lagune wajib ki Teguh pribadi yo. Nah, ya ayo diaturno marang kanca-kanca yoga Dharma Anom wajan takoni ngene lho. Ngene anjene. Meniki baik menawa ana sing katut lek ya Mbak aku. Ana ah? Alhamdulillah kalih. Oke, mboten napa-napa. Heeh, tung-tung sluk meneh mampir nang omah ya. Nduk, iki Bobo Darmaji iki oleh ndhawuhke putra-putrine Nduk. Muga-muga diparingi dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Samarine duwe gawe iki Bobo Darmaji sak keluarga muga dicepakno rezekine didohno blaine kajunjung derajate tinurutana sak sediane amin Allahumma amin. Yuk ayo pepeling diterusno selawat tombati lagu wajib ayo. Wah mumpung ditunggu wong ayu-ayu iki lho. Ya jumeneng. Heeh. Wis gampang ngono wis kasare ngadeg iku lho wis. Illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis wajib tansah dieleke wis wajib padha nindakake agar wis kumandang wayahe sedaya nata diwajib dawuhe pangeran sholat hati cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga nanti istiqomah tansah tumanginah luwih sempurna yen berjamaah. Iku rentah agama ngelimono ning donya mung sedela saben tawanan masa sing kuwasa yen kabeh besok munggah suwarga.
iki diterusno Garuda Pancasila. Ah, Garuda Pancasila. Ayo Garuda Pancasila. Ah. Siap, gerak, lencang, kanan, gerak, kanan itu. Siap, gerak. Hei, hei. Untuk hari ini, hari kesaktian Pancasila, kita menyanyikan lagu Garuda Pancasila. Selamat Hari Kesaktian Pancasila 1 Oktober. Garuda Pancasila, Ya. akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Merdeka. Akulah pendukungmu. Selamat untuk Indonesia. Hari Kesaktian Pancasila jatuh pada tanggal 1 Oktober. Hei, ho, hei, hei, ho, hei, ho, hei, ho, hei, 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 ho, hei, ho, ho, ho. Garuda Pancasila, Yo cek metu jiwa nasionalise yo. Garuda Pancasila. proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Merdeka! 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 Menika tasik pitulasan. Alhamdulillah telung lagu. Iya Oktoberan ya. Ah iki ana layang iki tak kekne ibu warang kono wis. Heeh. Ah dumateng para bapak-bapak ingkang badhe request utawi nyuwun dolanan monggo nyerat kemawon. Weh oleh pelaris. Ah kena gak tuku lumut meneh. Tung-tung slup jarene. Alhamdulillah. Menika saking panjenenganipun Bapak Haji Muslimin Wonorejo. Alhamdulillah Bobo sugeng dalu nggih. Abah. Biasa niki panyuwunanipun kembang sore Jula Juli Madura. Cocok kene. Ya Abah Muslimin. Abah rawuh matur nuwun rawuhipun. Ah, nika wau anu Mbak Limbuk. Nggih. Garuda Pancasila menepati pada tanggal 1 Oktober Hari Kesaktian Pancasila. Pancasila leres. Nggih, alhamdulillah Bapak Darmaji jan merdeka tenan. Lah jan cocok merdeka. Nggih, pun lulus. Ah, Yogane pun palakrama. Nah, alhamdulillah mugi-mugi dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Pripun niki Mbak Limbuk? Niku dipinangkani Dipun pinangkani. Nggih, pun panyuwun saking apa? Panyuwunipun kembang sore Jula Juli Madura. Sedaya mawon apa pilih-pilih? Bazukan campur sari Puspita Laras. Puspita Laras berdiri. Dan cocok Puspita Laras. Ayo jajar-jajar diatur barise. Meneh sesuk DKI iku mangko lho Mas Sugeng ya. Tung tung. Slup.
Nggih, tung-tung slup. Jenengan nek Eling ae. jenengan nek ning mancing ngoten niku pakane napa? Ya biasa nggih. Cacing. Kok ya Boten, doyan lho karo cacing. Nggih sego. Sekompok. Aku mung takon sing mancing pakane apa? Sing mancing pakane sego, lek mangan cacing ora kolu. Dilanjutno para Thomas kok kene enteki. Yo mbok dikeki sing jangkep lho mrasaku. Dudu kembang mawar. Sing bakal. Dudu kembang lati. Sing sapi. Kowe tak titipno marang ini jangan sore Senatian kowe ada saka mata nanging tansah saged jroning ati Rina manis nira
Sampun. Mbak Lembok, Bu Lembok, Mbak Mumpuk. Kembang sore sampun dipinangkani. Kanton niku wau napa? Nggih, jula-juli Maduroan. Jula, jula. Nggih, pundhatanipun karo setunggal. Jula-juli Madura iku mangkon. Dura. Wis. Oleh pendengar nyarya boleh monggo Umi dung-dung anak Pangaporaka bula melia pencung Pamolena pencung semir kalian kula aturi selaku MC dari Kota Batu Jahidun Wibisono bareng Jula Juli monggo Cak Hidun Pangapora bula sengitu Boabo lamun salah nyaman nyaman onggu ngapura lamun salah nyon ngapura monggo cak gitu durane tokne yuk nyon ngapura yo tak belang wayang Madura kok ngocak banyu jeruk drum bisa le oleh sangot malang bebena ilo Hampun malam dikajak nangis manis anak bola nangis hati suci Satria Madura aing mata akili akrabaska jegerosa kenapa namung semanten piatur kula manawi lepat nyuwun pangaksama Gula sepura mas, sepura. Eman jeruk put, gak kurang sandan.
teko-teko cekap semanten terus piye? Lah nggih aku Matur nuwun. pokoke ngedung. Masih tekap semonten nggih ngedung. Iku mang kaya ana maneh sih. Wonten. Apa wonten, Pak? Wonten pamundutan kula mireng kutut manggung. Oh, Kotut Manggung. Nggih. Saking pundi nggih? Saking ngandhap Jam Mesti pinten ae. ta niki yamene wis juk manggung ki lho. eh Mantene apa wis bubuk? mantene cek garap skripsi mantene. Kapan nyuwun manggung lho. Nggih. Sing nyuwun manggung Mantene sinten? boyongan ya. Kok manten kok mangku kuwade ta? Piye to? Oh, kuat jenggo kare gedhe. Ya Allah, Pak iku kok aku mau lho. Pundutane anyar-anyar tok lho, Mas. Nggih. Bapak Kidun, Bapak Dalem. Kidun. Dalem. Monggo ditawaraken dumateng para Nggih, penonton. niki wau wonten pamundutan salam kerong kaya wis mang. Wau sampun salam keronge. Aku lu nyanyi. Mos aku nyanyi. Nggih niki salam kerong di baleni mana ya? Nggih. Nggih, nderek mawon. Nggih. Ora ngono Gang, ya Allah masih kira. Olang paraona ala jere. Tahu lagu itu kok Blitar asli. Dudu, wah lubung desa. Apa arek-arek iki? Nggih, kula pinangkani salam kerong sing nyanyi Madura Blitar. Iya ta cawene ae. Sing nyanyi ning ngarep dhewe. Iya aku. Ngarepe gamelan kono ngarep. Ben ketok. Sing kothong kuwi tengah kuwi lho. Engko sing duduk iki lagu pas. Mesti ya. Nah, mesti pas ae lagu kuwi. Wes diangkat mike. Monggo Mi. Iya Le. Salam kerong dari bulan. Salam dah Heringet reta sadata Jugende tre tansah deje ditayangnya langsung Oni TV. Tarik jes. Aduh angin depaaki salam kerong dari salam de Ramadhan Jugende
pasti sayang tak bisa terus mon tadi sareng lagi senambe hospital laras hati salam kerong dari bulan salam ramah penuh juga tretan satu tuan dokter capek ngangkote monta gampang ketireng lake monta benter nyari apese monta gampang sayang ketireng lake monta benter nyari salam kerong sampun kapinangkan bujange. Salam. Salam kerongnya sampun dipun turuti niki wau. Nggih, tasih wonten niku. Nggih. Niki saderenge kutut manggung nyuwun lagu napa? Mumpung pinanggihan kalian bujange gaul iki Puspita Laras. Nggih, Puspita Laras dan Jos. Oh, Jos Pak Kamari punya. Lah iya. Campur sarine penak, sone mantep nyambut gawe kaya gak duwe kesel. Ini 3 dina betah. Tenan kok piye? Tenan. Supah. Ya engko ngasuh kok meneneh ngono lho. Ya panggah enek ngasuh. Yo lagu napa Bapak ingkang wonten mriku? Bapak, nyon apa? Lestari. Oh nggih. Lestari alamku. Saweneng aku lagi. Iya. Lestari yang terbaru gitu. Sing ndi ya? Aku iso gak mengikuti campur sari. Ya. Wah, kuwi lestari bebekmu. Bocah bendina menek ya ngono kuwi, bolak-balik monak menek ae. Panjak babek yang jeding ae. Kang, nanti jeding ae. Nggih, Boga, dipun pinangkani Lestari. sambutan. Lestari.
Pancake ndeledek wis. Nggih sugeng tok. Kapan terus ae? Sugeng tok nika liyane mboten. Liyane tasih bergas-bergas. Beber mewangi seni arom kembang melati dasar mulane dadari wong bagus sedar maksana sasaran Lestari mriko spesial kangge bapak-bapak ingkang wonten mriko. Langsung dituruti niki nggih bucangike nggih buweneh. Terus campur sarine ya sak njaluke dituruti. Sak njaluke wis. Nggih. Niki mumpung bucange dereng budal mancing ya. Kabeh budal mancing wanyel. Kadang tung-tung slup wis seneng wis. Nggih, Atur nuwun sampun dipun pinangkani. Mugi saged dadosaken panglipur. Niki saderenge kutut manggung ingkang wonten mriku nyuwun napa?
niki Wis sak jaluk-jaluke kono wis. Niki lho, mumpung bocah Layani ae. ini napa juragane nyuwun lagu tapi juragane wis keberbeken lagu ya juragane iki gawe lagu Pas balik kotat manggung. Pewayangan panggah dituruti mriki ae. Anu liya kowe aja ngwani sugeng ae. Lek sak obahe sugeng tok tiru rusak. Rusak lek melok sugeng rusak. Kowe mbajari joget bocah sing apik lho, Geng. Oh. Lah ki bocah sik sekolah kok dibajari ngene. Ngopo men piye? Yo, apa sekop-sekop. Ya. Wis sekolah sing pinter, Nduk. Tak dongane cita-citamu tercapai. Muga-muga kowe besok dadi petinju. Iki ngantemi sugeng sing. Imam Ghazali. Iya Imam, pemimpin. Ya. Napa Mbak Kumala? Pak kamari niku balik malih niku gara-gara krungu pewayangan. Oh, pewayangan ya. Nggih. Mangko ya pamitan wis dandal balik entah lho ya. Mantun iki kutut manggung pangga kudu dituruti. Nggih. Iki mengke boten priyantun sepuh sing ngersake kate digawa surat kok emang. Oh, ya iki ra trimo kutut manggung. Kate lek nulis rekoso wong tuwek iki. Ngono. Iya wong wis kapate tutut mamang gunggung angel. Angel ya ora apa-apa. Sepenting nek lebokne enggak angel, Mas. Ya pangga eling kan nglebok. Lah ya lek lebokne biru-birunya cinta mau lho. Iya. Monggo. Monggo pewayangan terus tutup manggung.